Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Dino. Siapa? Dino. Kino. Dino. Deno. Rumahmu mana? Barum. Teluk Barum. Kamu sekolah kelas berapa? 5. SD apa MI? I. Deno pengen mondok mboten? On. Pengennya apa pengennya? Rong. Ra pengen mondok, pengen apa? Rong. Hah? Rong. Sing cetha to nek ngomong, mike le rasa didokno, kaya lah ngono terus. Ngono terus ora usah didokne mike. Petno mulutnya. Lah gitu ae. Dino pengen mondok mboten? Ton. Lah nek wis lulus SD terus neruske nondi? SMP. Mboten pengen mondok? Ton. Nek ngaji ten pundi Dino? Tu. Metu nondi nek ngaji metu nondi? Tu ngaji. Lah ya nondi nek ngaji? Di nek bumi saya ada. Hah? Bumi saya ada. Nek bumi syahadah jam piro nek ngaji? Jam 6 Jam 6 apa? sore. Sore? Eh. Iki engko ngaji to ora? Eh. Tekan apa ngajine wesan? Quran Jus piro? 1. Sakmono gedene kok lagi jus 1. Sama nek yamen iki biasane wah apa? Layangan. Nondi nek layangan? Guri omah. Hah? Guri omah. Ning guri omah? Ambek sapa nek layangan? Kancaku. Mulane delok rupamu sampai kaya ngono kuwi. Kaken layangan nu sampean. Salat ora ayo? Kadang-kadang. Kok kadang-kadang salat fardu sedina ping pira? Ben ngetos. Salat fardu sehari berapa kali? 5 kali. 5 kali apa wae? Zuhur berapa rakaat? 4. Terus apa neh? Asar berapa rakaat? 3. Jal. Ayo terus salat apa neh? Maghrib berapa rakaat? 3. Terus salat apa neh? Isya berapa rakaat? 4 rakaat. Terus Subuh berapa rakaat? 2. Sampean sing sering ninggal ora salat apa? Subuh. Subuh apa neh? Asar. Asar apa neh? Zuhur. Apa neh? On. Subuh kena apa ora salat? Turon. Lah keturun nek wis melek tangi ya salat. Kurang pet sing banter nek jawab. Zuhur kena apa ora salat? Sekolah. Sekolah kadang salat ya. Lah iya nek wis sekolah no sekolahan ya salat, nek gak ngono mulih tekan omah ya salat. Ibu-ibu enggak usah melu jawab. Asar kena apa ora salat? Karena layangan. Lho nek ape layangan salat sik nah. Ngono lho. Nek maghrib salate nondi? Ning ngajinan. Oh ning ngajinan. Nek isya? Omah. Karo sapa salate lek ning omah? Dewean. Ayo saiki nek bar sami Allahu liman hamidah maca apa? Rabbana lakal hamdu mil'u samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Lho sampean iso ngono kok asline. Aja ditinggal to salate delok to rupane sampai kileng-kileng. Rene mergo kaken layangan sampai anak. Sinyo, ya Allah. Bendino layangan yo. Lah nek wayah udan-udan. Jangan. Yo mbomot layangane wayah udan-udan kok. Plastik. Hah? Layangannya plastik. Layangane plastik. Ora ceblok nek wayah udan. Betul. Taman sok ben cita-citane pengen dadi apa? Tukang son. Tukang son. Heeh. Sound system to sound horeg? Son urek. Kena apa kok pengen dadi tukang son? Banter sone. Banter sone, seneng ya? Seneng. Mbok iseni musik apa sampean sone? Di. Jajal praktek dijine piye jajal? Tirokno sathik. Kali. Tirokno saithik, DJ ki sing piye aku ora ngerti kok. Piye sing model piye DJ ku? Bene nek godang dutan iki lho. Lah iya suarane piye modele? Tali. Tukang son kok ora iso nirokno. Jajal saiki ape tampil apa? Selawatan. Selawat apa? Gerom. Hah? Gerom. Mugerom, ayo madhep rono, ayo. Sing banter tapi banter, ayo. Mugaram kalbe beop kamu garam ya Mustafa al Mukarram ya Rasulullah. Langsung jamalak banter. Ya malak ma fitnain apa
with Vishnu Ain Asyamurani Widat Wes, rapenak. Wes sampean biasa melok solawatan? Biasa teko nek solawatan. Rene to, solawatane sapa biasane sing sampean teko? Sapa ae? Iki. Hah? Iki. Lagi iki piye maksudnya? Lagi teko iki. Lagi teko iki. Biasane ra tau biasane. Ton. Lah kok iso mugrom? Toko TikTok. Kok TikTok. Nah, ya wes nyanyi saudara, nyanyi ae. Hah? Dangdut? Ton. Ngono kok tukang son kok ora iso nyanyi. Tukang son iki kudu menguasai dangdut iso, pop iso, qasidah iso, sholawatan oke, pengajian oke. Soalnya kok sing nyewa kan berbagai acara. Hah? Ayo nyanyi, saitik-itik kudu iso. Ayo. Apa iki? Terserah. Oh, kesuwan tak kena cah iki sarunge. Nyanyi kawitan sinawang. Heeh, sayo, banter. Lundang ing tawang kadya netramu padange bulan gah barne esamu tumilir angin gawa tresna jenengmu kang katut kagawa. Lah ngono kok apal nek ngono kuwi. Wong aku ora ngerti lagu ngono kuwi. Cah saiki. Ya weh njaluk sarung ora? Ndi, sarunge cap apa? Angga. Ayo sing banter lek ngomong kudu ana kata-kata. Ayo, banter. Sarung cap mangga, sarungnya abaan jaga, sarung mangga gabaya ta. Nah, tepuk tangan. Satu lagi kata-kata yang lain. Ayo. Ubur-ubur ikan lele, sarung cap mangga le. Satu lagi. Wis umum kuwi. Ayo, sing ora umum, ayo. Ayo. Sarung cap mangga berkualitas. Wis karuan nek berkualitas kuwi wis karuan. Ayo pisan kas. Sing lucu, ayo. Sarung cap mangga gono tupi burung. Burungnya cilik atau gede? Gak rohi. Ya wes, gue sholat. Gue nutupi burung. Lu gosek kene, gue tak kayak duit. Ayo kamu cepet berdiri. Ayo, yang banter nak. Mic-nya nggak boleh diturunkan, ngene terus. Namamu siapa tadi? Afwan. Kamu mau tampil apa? Sholawat. Sholawat apa? Sekarang kelas berapa kamu sekolahnya? Kelas 1. Kelas 1 SMA. Madrasah apa? MI. Kamu pengen mondok enggak, Somben? Pengen. Nggih, pengen. Cita-citane pengen dadi apa, Somben wis gede? Pengen dadi tukang son. Kowe kok iso melok-melok dadi tukang son nih le? Sound system atau sound horeg? Sound system. Oh, sound system. Nek tanggapan sound system dige solawatan, dige pengajian bayar pora? Bayar. Larang atau murah? Murah. Lek nggo dangdutan bayar pora? Bayar. Larang atau murah? Murah. Oh, berarti murah-murah ae ya. Ayo tak dongakno laris omben tukang sound. Rencanane duwe pirang set sampean? Duwe kabeh. Wes manfaat ngene iki pengajian nek gak enek sone yo. Sapa sing kuat kon nyeramai wong sakmene akeh? Ya pedhot intil-intilku. Matur suwun tukang son, jasamu luar biasa. Matur suwun. Ayo, saiki ndang selawatan, ayo. Selawatan apa? Mbah sakarep. Saman apa selawatan nopo kok? Wes nyanyi wae. Nyanyi Garuda Pancasila. Garuda Pancasila, akulah kentukumu. Akulah kentu piye to maksudnya? Akulah kentukungmu jere. Pendukungmu. Baleni Garuda Pancasila yo. Garuda Pancasila,
akulah kembu kundu. Pendu kung pendukung Pendukung pendukungmu. pendukungmu. Ya, ayo, akulah pendukungmu. Ayo. Aku pendukungmu. Akulah pendukungmu. Ayo. Akulah kembukungmu. Akulah kembungkungmu. Ayo tirok nabah. Garuda Pancasila. Ayo. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Akulah kembukungmu. Akulah, ayo. Akulah kembu. Akulah pendukungmu. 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 Nah, terus patriot, ayo lanjut. Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Terus no. Presiden Allah. Patriot proklamasi, ayo. Patriot proklamasi. Patriot proklamasi. Patriot proklamasi. Jadi- Setiap berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Jalan adil makmur santosa. Tiba-tiba bangsaku. Tibang. Nah, nak belajar nggih. Ayo maca saiki maca surat Al-Fatihah. A'udzubillah dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina am'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pinter anake cah pati, anake wong pati iki pinter. Nyuwun sarung mboten? Mun Didamel piyambak apa dikekno sapa? ditambel diamak Digawe dhewe atau diparingno ayah? diparingno ayah. Kenaken ayahmu. Gawe dhewe wae. Ayo sarunge cap apa? Cap mangga. Ayo. Sarung abah. Terus? Ayo sekali. Kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga katoke miber. Lah kok iso miber kena apa? Kena angin. Sing miber ora manuke malah katoke. Para sesepuh ingkang dipun mulyakaken, ingkang kita taklimi, pejabat pemerintah, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, ingkang kita hormati, Bapak Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, lan sedaya tamu undangan ingkang minulya, sederek-sederek panitia, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, sedaya jamaah ingkang sanget kula tresnani, kula hormati rahimakumullah. Mugi-mugi sedaya pinaringan hidayah, maunah, maghfirah, rahmah, barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirat. Monggo maos suratul Fatihah. Niat ndonga dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Muga-muga kula panjenengan sedaya kanthi nderekaken hormat acara siang menika pikantuk barokah saking para masyayikh, para ulama ingkang dipun kirimi donga. Muga-muga negarane kula panjenengan niki dipun jaga dening Gusti Allah,
dipun tebehake saking bala bencana musibah, dipun tebehake saking fitnah lan tiang-tiang jahat ingkang kepingin ngerusak Indonesia. Muga-muga aman. Kula dikengken ceramah ken ngaji ten acara haflah akhiri sana ten lembaga-lembaga pendidikan ten sekolahan-sekolahan nggih biasa. Kula nggih tahu sekolah, dadi kula nggak ada pengalaman iso cerita. Kula diundang ceramah ken ngaji ten acara walimatul khitan nggih, alhamdulillah kula nggih sampun sunat. Senajan kapok rawani baleni meneh. Kan nggak ada pengalaman iso cerita. Diundang ngaji ten acara ngantenan walimatul arus, walimatul nikah. Kula nggih pun nikah, dadi nggak ada pengalaman saged cerita. Tapi lek diken ceramah ken ngaji ten acara haul, acara kematian, kula sedih soalnya kula dereng nggak ada pengalaman mati. Apa maneh sing didepi jamaahe wonge pinter-pinter, kados masyarakat Asem Mapan mriki kan terkenal wonge pinter-pinter. Ya, maksudnya pinter bantah karo pinter ngeyel. Lagi nek di omongi mati kuwi ngene, kok nek matine apik ngene, nek matine elek ngene, engko no alam kubur keadaane ngene, cuk no akhirat prosese ngene. Jare wong Asem Mapan, alah kaya tahu wae. Mulane wis ayo angen-angen tugase menungso urip ten donya niki dikengken dados tiyang sae. Dikon dadi apik. Iki penting soalnya akhir-akhir iki akeh wong sing ora patek pengen apik, cuma pengen penak. Ra apik ya wis sing penting penak. Padahal kula sampeyan niku diperintah kon dadi wong apik. Gusti Allah nitahaken menungso niku keadaane apik. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Gusti Allah ngersakaken besok wayahe menungso bali sowan ngersane Allah keadaane ya kudu apik. Mulane urip nang donya iki dikongkon dadi wong apik. Lah wong apik niku wong sing piye? Para rawuh, wong apik niku wong sing ora elek. Kula niki mancing konsentrasine sampeyan. Apakah sampeyan benar-benar sudah konsentrasi ngaji atau masih terpesona memandang saya? Lek wis guyu berarti wis mulai nyaut dijak ngaji. Seneng kula. Wong apik niku dawuhe Kanjeng Nabi, man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek. Boten namung ngapiki wong apik tok. Nek namung ngapiki wong apik tok niku dereng saged disebut wong apik. Soale namung bandingi, namung ngimbangi, mergo diapiki mbales apik ngoten mawon. Tapi wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong elek wae iso, apa maneh ngapiki wong apik tambah iso. Dadi wong apik niku senajan dielek-elek ra karuan, difitnah, dihujat, dicaci maki, dijelek-jelekin, balese tetep apik. Gampang napa angel? Angel. Dadi prinsipe wong apik niku ngeten. Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo nyaut. Wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, dulur apik, dulur elek, bojo apik, bojo elek. Kok diracuni? Diapiki. Nggih,
wong apik diapiki supaya tambah apike. Wong elek diapiki supaya berkurang eleke. Suwe-suwe ilang eleke berubah dadi apik. Bojo apik diapiki nggih. Mergo bojo apik niku durung diapiki ae wis apik, apa maneh diapiki mesti tambah apik. Bojo elek diapiki aja sampe dieleki. Mergo bojo elek niku durung dieleki wae wis elek. Apa maneh dieleki mesti tambah kaya kuwi sing kipas-kipas kuwi. Berarti kula sampeyan iki butuh wong elek. Lho nggih, kula sampean urip iki ya butuh wong apik, ya butuh wong. Ayo tuh sayang jawab. Kula sampean urip iki ya butuh wong apik, ya butuh wong. Wong apik niku penting, wong elek niku ya sampai Gusti Allah janji umpama donya iki isine kok wong apik kabeh, Gusti Allah tetep gawe wong elek. Mulane wong elek niku hukume wajib. Wajib ana. Kangge napa kula sampeyan kok butuh wong elek? Kangge praktek. Lho, prakteke ngapiki wong elek kuwi piye nek ora ana wong eleke? Paham po ora to iki? Wong apik niku kan wong sing iso ngapiki wong elek. Lah nek wong eleke ora ana, piye carane praktek? Mulane wong elek niku penting. Kangge napa? Sing banter kangge napa? Dadi sampeyan gadah tangga kok elek kelakuane. Wis sampeyan wis berusaha apik, tapi dhek ra gelem apik ambek sampeyan. Sampeyan nek duwe apa-apa wonge ya sampean kei, tapi wonge nek duwe apa-apa sampean ra tau dikei. Wonge duwe gawe mbok ping pira ae sampean ya buah, giliran sampean duwe gawe wonge ora buah. Wonten mboten tangga sing ngoten niku? Lho ya tenan. Ana iki wonge teko aku ngerti, pokoke wonge rada lemu. Sampeyan matur suwun duwe tangga ngono kuwi. Alhamdulillah tangga kok kaya ngono elek-elek kelakuane. Alhamdulillah tangga ngono kuwi kenek tak nggo praktek. Sampeyan terbukti dadi wong apik tenan, kapan sampeyan dieleki karo tangga, sampeyan iso bales apik. Mulane tangga apik niku penting, tangga elek ya paham? Bu, misalnya sampean duwe bojo, wong lanang nang kelakuane elek ngono, Masya Allah. Wis kereng, nesunan, rasabaran, ngamukan, moroan tangan, rewel, ladenane wangel, katik medhit pisan. Duit blonjo iki lho wis dikekno sampean dijaluk meneh. Sampeyan duwe bojo wong lanang model ngono ku mbok apakno? Dijolno. Ya wis ijolno pedet. Sampeyan seneng ngo, alhamdulillah, ingon-ingon ngene iki kena tak nggo praktek. Sampeyan terbukti sebagai istri solihah, kapan sampeyan punya suami sing brengsek, kelakuane welek, tapi sampeyan tetap bisa memberi pelayanan terbaik, bisa melayani dengan baik. Jos, terbukti sampeyan istri solihah. Alhamdulillah apa? Lah kalau suami sampean orangnya baik, pengertian, tanggung jawab, sabar, neriman, apian, loman, sampean njaluk apa dituruti, wis apik wong wis kaya aku lah. Sampean bisa menjadi istri yang baik, wajar, pantes. Karena emang suami sampean orang baik kok, nggak teruji sampean. Sampean teruji sebagai istri solihah, nek duwe bojo pelek kelakuane, tapi sampean tetap saged ngeladeni kanthi sae. Paham toh? Nah,
Kula sampeyan nang donya niki kudu apik. Soale ngeten, ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula hormati, ten donya niki mboten sak teruse. Mboten dangu kok. Rencanane sampeyan duka pun pireng duka dereng rencana niki. Sampeyan niki badhe dipindah ten kene alam barzakh utawa alam kubur. Pun pireng to rencana niku? Lah sampean nggih pun siap? Sing jawab dereng ketoke didhisikke. Sampean pun pireng dereng lek badhe dipindah ten alam kubur? Sampun. Sampun siap? Nah, ten mriko mangke wonten peraturan anyar. Mangkane rungokke to tak omongi. Peraturane ten alam kubur niku wong apik-apik dikelumpukke padha apike, wong elek-elek dikelumpukke padha eleke. Nek ten donya niki kan sik dicampur. Wong apik ambek wong elek ten donya niki sik dicampur. Kaya sing tekono kene iki wonge ya ana sing apik, ana sing ayo to sayang nyaut. Nang donya iki sik diulet, dicampur wong apik ambek wong elek. Sing tekono kene iki wonge ya ana sing apik, ana sing wong asem mapan kene iki ana sing apik, ana sing bahkan secara person individu setiap manusia kuwi ya ana apike ya ana sing ceramah iki ya ana apike ya ana malah umpama dihitung tenanan jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Monggo Pak Lurah jenengan ceramah piyambak mawon. Mosok wong elek kok kon ceramah. Nggih, kula akoni nek kula niki akeh eleke. Lek sampean akeh apike nggih. Oh, ngono to. Iya iya. Dadi wong sing akeh apike iki ngono kuwi to dapurane. Lah iya. Benjang ten alam kubur niku didewekke. Wong sing apik-apik niku didelek ten gene tempat penampungan sementara namine Raudhatun min Riyadil Jinan, ten taman-taman swarga. Lah sing wong elek-elek diselehno tempat penampungan sementara namine Hufratun min Hufarin Niran. Halo? Dilanjut mboten? Kalau minta dilanjut perhatiin aku dong. Wong sing apik-apik kaya wong asem mapan kene iki insyaallah apik kabeh. Niku mangke diseleh ten gene taman-taman swarga. Dereng dilebetke swarga tenanan. Swarga sing tenanan nggih benjang ten akhirat. Niki pun disalap ten pertamanan-pertamanan swarga. Lah sing wong elek-elek niku didelekno jurang-jurang neraka. Yo dereng dilebokno neraka tenanan. Neraka tenanan niku benjang ten akhirat. Tapi iki wis diselehno pinggir-pinggir jurang. Dadi sampeyan nek apa yang lebokno neraka penak karek nyempari ambek dicuthiki ngono. Ibu bapak, ten taman swarga niku seneng. Wong apik petuk wong apik ngumpul padha apike. Seneng ten mriko. Mangke sampeyan nggih saged kepanggih kalih dereke sampeyan, kepanggih kalih keluargane sampeyan. Ten alam barzah niku saged kepanggih kalih para ulama, para kiai, para wali, saged. Pokok sampeyan dadi wong apik tenan. Nek padha apike niku benjing ten alam kubur. Kumpul ya saged kepanggih. Bu, jenengan lak nggadah mbah. Nggih mboten? Mbah ra nyaut tok. Jenengan kan nggadah mbah. Terus mbahe jenengan kan yo duwe mbah. Lah jenengan pun nate kepanggih mbahe mbah jenengan. Dereng, nggih sedelok engkas. Mangke kedap meleh jenengan kepanggih. Lih, keluargane sampeyan sing tasik ten donya niki karo keluargane sampeyan sing pun ten alam barzah kathah sing ten mriko.
Dadi alam barzah niku yo ruwet jo rame, penduduke wis akeh. Yo kapan-kapan lah sampean lak ngerti dhewe. Bu, jenengan nate ziarah wali nggih nate nggih? Kaya ten kene Sunan Kudus, Sunan Muria. Jenengan ngoten niku amek petuk kuburane tok. Lah benjing ten alam barzah langsung ketemu wonge. Caget, sing penting jenengan dadi wong apik. Lek saniki jenengan ziarah niku amek petuk kuburane tok. Lek benjing ten alam barzah mriku langsung petuk wonge. Sing penting padha apike. Ngono Bu, lah saiki sampean tak kandhani ten alam kubur niku acarane napa? Ten mriku acarane niku ngenteni kiamat. Lah sampeyan kersane mboten bosen dikengken jalan-jalan. Ra ngandel ya wis. Lah kendaraane piye? Aja kuwatir. Ten mriku pun disiapi kendaraan kalih Gusti Allah. Lek ten gene swarga niku kendaraane buruk. Nek ten alam kubur kendaraane rupa manuk. Kok manuke sapa? Ya manuk kono, gede manuke. Rupane ijo. Asli. Dadi manuk gede rupane ijo, dodone ana bolongane sedeng sampean. Engko sampean numpakno kono pengen nondi diterke sampean. Lha iki sak bojone wis padha matine, terus padha wong apike. Ya seneng no kono. Iso jalan-jalan wong loro numpak manuk. Kok tumpak-tumpakan. Leh, Bu. Ngapunten to rungokno to. Ten mriki wonten rondo napa mboten? Lho ya, kuwi wis rungokno to rondo-rondo ki wis dinteni bojone no kono. Kok suwe ya urung rene. Ra krasa sampean wis dinteni. Ndang mangkat to. Pun dinteni ten mriku. Lah mangke sampean nek padha apike petuk bojone ten mriku seneng jalan-jalan numpak manuk wong loro. Misale sampean kok pengen sowan ten gene Sunan Kalijaga caget. Lah nek ra ngerti alamate piye? Aja kuwatir, temriko pun disiapi panitia kalih Gusti Allah. Siap ngeterno sampean, dampingi sampean ten pundi mawon. Namine malaikat surur. Aja kuwatir, malaikat surur wis pengalaman daerah kono. Orang arah bingung sampean. Kuwi wong sing apik. Lah wong sing elek-elek didelek ten jurang-jurang neraka. Sapa wae isine ten jurang-jurang neraka niku? Siji wong kafir, loro wong Islam sing nakal, telu wong Islam sing ora nakal tapi nggadah urusan sing dereng beres. Contoh duwe utang. Ana wong Islam ya ibadah terus duwe utang durung dilunasi kedisian mati. Iki lagek mlebu alam barzah, ditangkep karo keamanan kono, langsung dilebokno penjara. Ora diculno, di penjara terus ngentosi sidang. Padahal Gusti Allah buka persidangan niku benjing ten akhirat, ten alam kubur niku mboten wonten persidangan. Infone ngono. Persidangane benjang ten akhirat, lak di penjara terus. Ya iya. Kapan ora ana sing bebasno? Niki mboten namung wong biasa. Wong mati syahid niku lak apik-apike kematian, sampai kabeh wong kepengin matine mati syahid. Lek ndonga Allahumma amitna mautas syuhada. Ya Allah, kula nyuwun benjang lamun pejah panjenengan paringi pejah kanthi keadaan
syahid ya Allah. Lah wong mati syahid niku apik-apike kematian, dosa-dosane disepuro kabeh. Tapi kok wonge duwe utang sing durung beres, durung disauri, durung dibayar, durung dilunasi, ya tetep dipenjara. Sampeyan kok meneng ngaget iki ketoke duwe utang sampeyan. Kok kaya wedi ngono menenge. Mulane nang diberesi aturane wong duwe utang niku kudu dicatet, ditulis sak wayah-wayah sampeyan kapundhut, anak sampeyan ben ngerti lek sampeyan duwe utang engko ben diberesi. Kadang ora kok utangi malah ra kandha-kandha wong. Ten mriki enten mboten wong wedok utang dhuwit nang wong liya terus ra kandha bojone. Enten apa mboten? Aku ngerti wonge lungguhe sembujung saiki. Malah sing diutangi dipesen kok ngene iki meneng ae aja kandha pakane. Engko nek kandha pakane tambah ra karo-karuan. Wis meneng ki urusanku karo sampean. Kok sing nyaur ya aku, aja nganti kandha bapake. Wonten mboten sing ngoten niku? Lho, aku ngerti wonge kudunge coklat. Gaweane utang ora kandha bojone. Bahaya ngono kuwi nek sak wayah-wayah sampean mati. Apik kaya apa? Sampean no alam kubur dipenjara. Dipenjara terus. Ya iya, kapan ora dibebasno? Lho apa iso dibebasno? Saged. Sapa sing iso bebasno? Ya anak putune sing sik nang donya. Mulane alam kubur niku mboten alam piwales. Alam kubur niku senes alam jaza. Alam kubur niku alam administrasi. Kawelasane Gusti Allah. Gusti Allah ndamel alam kubur niku saking welase Gusti Allah dateng menungso. Lho kok welas pripun? Nasibe wong sing manggon alam kubur niku tasik saged didandani, tasik saged dirubah. Jadi nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Keng pundi leh dandani? Keng donya. Sapa sing iso dandani? Ya anak putune. Jadi umpama ya ana wong diazab no alam kubur, disiksa no alam kubur, niku saged dibebasno teko siksane. Sapa sing iso bebasno? Anak putune. Carane piye? Ya didongakno, dikirimi donga, dikirimi ganjaran, anake sedekah jariyah, niat ganjarane dihadiahno wong tuane, anake badalno haji wong tuane. Ya termasuk ngene iki. Paham to ora to diomongi ngene? Ana wong tuwa ning alam kubur kok dipenjara, niku iso dibebasno. Pentinge kula sampeyan gadah anak sing solih solihah. Mergo anak niku nek solih solihah saged mikir nasibe wong tuwa. Bapake wis mati ngono ya, anak mikir, bapakku ki biyen kok mergawe karo Pak D. Aku nang kuwatir saiki bapak wis mati, engko ndek utang Pak D urung dibayari. Metuki Pak D-ne, Pak D nuwun sewu kula badhe matur. Apa le? Bapak biyen lak kerjasama kali sampean Pak D mergawene. Iya le, bapakmu usaha bareng karo aku. Lah sakniki bapak pun kapundhut Pak D, kula kok kepikiran, kula kuwatir bapak enggak ada hutang sampean. Iya nak, pancen bapakmu duwe hutang Pak D. Lah Pak D kok mendel to Pak D, mboten ndhawuhi kula. Enak awakmu tak omongi kok nek ra percaya tambah ra karo-karuan. Lah utange bapak kathah to Pak D? Ya ana 100 juta kira-kira. Lah Pak D mendel napa dibebaske to Pak D utange bapak? Ya ora. Aku ya sing arep-arep sakjane. Nggih pun Pak D, utange bapak tanggungan kula. Kula sing nyauri Pak D. Tapi ngapunten Pak D, kula mboten saged cash nggih, kula cicil. Ya nak rapopo sak isomu. Mulai saat itu bapake sing dipenjara no alam kubur bebas tanpa sidang. Alhamdulillah. Lho ki lho pentinge Bapak Ibu, kula sampeyan gadah anak sing ngerti agama. Lho ngono iku lek anake sampeyan iso ngaji. Wong tuwa wis ning alam barzah
ya disobo kuburane, kerumat apik kuburane. Ya zikir, ya ndonga, ya tahlil, pinter anake. Sering dikirimi donga, sedekahan, dihadiahno nang wong tuane, budal umroh ya wong tuane dibadali, diumrohno, bangun masjid, nglakoni ibadah, dihadiahno wong tuane. Lah nek anak ra iso ngaji, ayo nun sewu, jangankan kok ngirimi ganjaran, ngirimi donga wae ra tau, soale ora iso. Kadang kuburane bapake lho ilang. Anak nang kelangan kuburane bapake. Perkara napa? Ya ora tau sapa. Wonten mboten ngoten niku? Ana. Cara gelem mara kuburan ya setahun pisan nek ape bodho ngono kae. Ya ora tahlil wong ra iso, ya ora ngaji wong ra iso. Dadi budal nang kuburan iki sang warit. Karo nggo kembang ambek banyu kendi. Dadi kuburane bapake dibabati. Mbek dipuyuri kembang, "Pak, aku ora iso ngaji, Pak. Tak kei kembang Pak, piur." Terus digerojok banyu kendi, gerojok. Dari bapake teko jero. Oh, cah ora gelem ngaji, malah kuburane wong tuwek gerojok banyu. Kelilipen ilo blok goblok. Halo? Paham mboten niki? Pentinge kula sampeyan gadah anak solih solihah iku mulyakno wong tua ora mek nang donya tok, ngantos wong tuane ten alam kubur, bahkan ngantos akhirat anak iku sek mbelani wong tuane. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong tua iki disidang. Sidang pengadilan akhirat. Mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, menimbang dan seterusnya, amal-amal perbuatan yang dilakukan selama hidup di dunia, memutuskan wong asemapan neraka. Contoh-contoh, berarti candak malaikat cek, apa duncal kene neraka, anake teko mempersembahkan mahkota surga kepada kedua orang tuanya. Pengen mboten? Pengen mboten? Anakmu kon hafal Quran. Nggih apa? Kuliah mbulet ora tekan-tekan kok. Bu, lho ten donya mawon ya cobi jenengan nek duwe anak nang sekolahe pinter, ngajine pinter, karo wong tuwa ya duwe tata krama, unggah-ungguh. Ya Allah, ngimami yo iso, sholawatan yo ngelik-ngelik, kon khutbah yo cetha. Adem rasane ati. Nggih napa mboten? Jajal sampean duwe anak wis sekolahe oon, ngaji ora godak, karo wong rande sopan, bengak-bengok turut dalan. Sepeda motor kenal pote diblong ya, weng. Rambutnya abang hijau kuning kaya nyunggi laran, kupingnya dibolongi, ditindik terus seloboi cagak listrik, awake bek gambar kayak mulih-mulih sampai matane mendulu. Halo, masa sampean seneng di anak model ngono? Kenek ngono diuntal neh kok Bu ya. Lebokno neh ya ora sedeng dalane kok. Ngono lho. Mulane pentinge kula sampeyan gadah anak sing apik. Anak nek apik iku mulyakno wong tuwa mboten namung ten donya, ngantos ten alam barzakh, ngantos ten akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah wis bakdane niku sing ra melok urun rasah cerewet. Kula sampeyan dipindah meleh. Rungokno to sayang. Dipindah ten pundi? Ten akhirat. Ten mriku nggih wonten peraturan meneh. Peraturane pripun? Ngeten peraturan dasare niku. Wong apik-apik mlebu swarga, wong elek-elek mlebu neraka. Ayo nyaut. Wong apik-apik manggon
Wong elek-elek manggon lah. Mulane kula sampeyan nang donya iki dikongkon dadi wong apik. Ngerti saiki sampeyan, kena apa sampean kok dikongkon apik? Aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Sampeyan dikongkon dadi wong apik, soale sampeyan iki ambek Gusti Allah ape dilebokno swarga. Seneng mboten? Nah syarate sampeyan kudu apik. Mergo napa? Swarga niku panggonan sing apik. Disediakno khusus kanggo wong apik-apik. Wong apik-apik nang dilebokke swarga niku rak pantes. Panggonane apik, sing mlebu wonge ya apik. Wadahe apik, isine ya apik. Wong nakal niku umpama dilebokno swarga saru mboten pantes. Merga napa? Kapiken wadah. Wadahe apik kok isine elek. Lah mboten pantes nggih Bu nggih. Heeh. Ngono lho, rantang kok diiseni tletong sapi. Ora pantes, kapiken wadah. Lha ngono lek nyaut aku seneng. Kulkas kok diiseni kathok amoh. Ora pantes, mergo kapiken wadah. Ana wong lanang cilik ndik kuru lara-laranen dinggoni sabuk juara tinju. Ora pantes, kapiken wadah. Kok nganggo sabuk, wong nyekeli sabuke tok mobat mabit. Ya tunggale ana wong wedok rupane ayu, dirabi wong lanang welik. Ya ora pantes, kapiken wadah. Biasane akeh sing ngelokno, emane kurungan kaya ngono apike kok dienggo ngadahi manuk bungkringen ngono. Apa wae nek kapiken wadah ki ora pantes. Lah Gusti Allah niku mboten seneng kalih barang-barang sing ora pantes. Aturane akhirat niku undang-undange benjang, wong apik-apik manggon lho lali, wong apik-apik manggon, wong elek-elek manggon. Mulane benjing ten akhirat niku wonten kasus ngeten. Ana wong kafir, kafire mergo bodho, mboten ngertos. Tapi wonge apik, akhlake lo apik, najan kafir. Karo kanca-kancane apik, karo keluargane apik, karo tangga-tanggane apik. Wonge seneng tulung nang loman, seneng bantu. Apik wonge. Lih, niki benjing ten mriku nggih urusan masalah. Ape dilebokke swarga kok kafir, ape dilebokke neraka kok apik. Lagi piye terus dicentelno nondi? Lho ngeten iki Gusti Allah sering ambil kebijakan. Nimbali malaikat. Malaikat dalem. Aku seneng karo wong kuwi. Najan wonge sek kafir tapi wonge akhlake apik. Kelakuane apik, seneng nulung, seneng bantu. Aku seneng karo wong kuwi. Buka atine, tak paringi hidayah, tuntun keimanan. Buka atine, diparingi hidayah, iman, syahadat, gak suwe mati. Niki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Tonggo-tonggone kadang ora ngerti. Napa? Barokahe akhlak sing apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong kafir kok apian, niku iso-iso gampang nampa hidayah saking Gusti Allah. Ki pentinge duwe kelakuan sing apik, Bapak Ibu. Penting duwe akhlak sing sae niku. Sebalike ana wong Islam ya ibadah, ya salat, sregep,
Ramadan ya poso, tahlilan ya melu, muslimatan ya melu. Pengajian ya budal, tapi kelakuane elek, penggaweane nglarakno wong. Ambek lambene le wis rada lecek. Ana tanggane sugih slametan berkate gepeng ya dilokno. Ana pengajian sing ceramah ya dirasani. Kan enten to kadang-kadang wong wedok pengajian ya sregep, yasinan ya sregep, sholawatan ya sregep, tapi rasan-rasan ya sregep. Wonten apa mboten? Lho ya tenan. Enak aku ngerti kok. Wonge omahe madhep ngalor. Bahaya ngono kuwi. Kelakuane lho elek. Dhek iki senengane ngrasani wong, tapi nek dirasani wong pisane dilabrak ra karo-karoan. Kan nek to wong wedoke senengane ngelabrak ngono kuwi. Enten iki wonge kepanasan kok. Halo? Le Bu, lah ngene iki terus piye lek? Gak yo masalah. Ape dilebokne neraka kok Islam? Ape dilebokne swarga kok elek? Terus piye iki didelesepno nondi? Lho ngene iki Gusti Allah sering ngambil kebijakan ini. Malaikat dalem, aku ra seneng karo wong kuwi. Bener Islam tapi kelakuane elek. Jabut imane. Jabut. Dijabut imane, oek. Mati kafir. Iki arane wong sing uripe urip Islam, matine mati kafir. Naudzubillah min dzalik. Mulane Bapak Ibu nun sewu, akeh-akeh wong Islam sing mati orang nggawa iman niku mergo kakean nglarakno wong, sering gelakno wong, suka menyakiti orang lain. Awas lho ya, sing sering gelakno wong, suka menyakiti orang lain, awas, merawasno matine orang nggawa iman. Ayo, ya Allah, wong ending klu ono saiki. Muga-muga waras. Hati-hati saestu, akeh-akeh wong Islam sing matine orang nggawa iman niku mergo suka menggelakkan. Wis pokoke suka melorohatikan orang lain. Suka menyakiti orang lain. Gini lho kok idae. Siapa yang suka menyakiti orang lain, dia akan dibikin sakit sama Allah. Siapa yang suka menyenangkan orang lain, dia akan dibikin senang sama Allah. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, hidupnya akan dibikin susah dunia akhirat oleh Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, hidupnya akan dibikin bahagia dunia akhirat oleh Allah. Jadi zaman kini pengen bahagia, carane bahagia no wong liya. May yarham yurham, wa man la yarham la yurham. Ra usah kei dalil timbangane ra ceton. Wong sing seneng bahagiane wong liya, alamat arep dibahagiane karo Gusti Allah. Wong kok apik karo wong liya, ya diperlakukan apik ambek Gusti Allah. Wong kok elek nang wong liya, diperlakukan elek ambek Gusti Allah. Bapak Ibu, khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso ki sing manfaati wong liya, bahagiake wong liya, berbagi kebahagiaan. Nah, mulane kula sampean kudu bahagia supaya iso berbagi kebahagiaan. Soalnya nek awake dhewe ora bahagia, orang ngira iso andum kebahagiaan. Nggih napa nggih? Hanya orang-orang bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Padha karo ngene, hanya orang-orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Lah nek orang nggak punya duit, kaya sing ndoprok-ndoprok nang ngisor kuwi, ya ora iso bagi-bagi. Gaweane malah jagake entuk ndum-nduman. Wong susah iku isone yo bagi-bagi kesusahan. Lha sampeyan nek ora percaya,
sampean lungguh jejer wong susah, ora suwe engko sampean lak katut susah. Disambati ya. Diceritani sing ra enak-ra enak. Akhire sampean yo kuwatir diutangi barang ngono. Lungguh jejer wong susah iki katut susah. Mulane aku mau lungguh jejer sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ingkang kula cintai, rahimakumullah. Supaya kula jenengan dirahmati Allah, diridhoi Allah, dilebokke swarga, no akhirat kudu dadi wong apik. Lah supaya no akhirat dadi wong apik, no donyane iki ya kudu dadi wong apik. Dadi latihane no donya. Mergo sapa wonge no donyane apik, nganti tekan akhirat ya dadi wong apik. Sapa wonge no donyane kok elek, nganti tekan akhirat ya dadi wong mbah ra semangat. Tok lanjut mboten? Kalau minta dilanjut sampean nek nyaut kudu semangat. Tak baleni. Sapa wonge no donyane apik, nganti tekan akhirat ya dadi wong. Sapa wonge no donyane elek, nganti tekan akhirat ya dadi wong. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong nang donya kok ahli kebagusan, apik, nganti tekan akhirat dadi wong apik. Ya wong kuwi calone penduduk swarga. Sapa wong nang donya ahli kemungkaran, kerusakan, nakal, elek, nganti tekan akhirat dadi wong elek. Ya wong kuwi calone penduduk neraka. Mulane para jamaah, wong sing calone mlebu swarga karo wong sing calone mlebu neraka ten donya niki wis ketara. Piye carane nengeri? Nggih mau. Pokoke nang donya kok apian, calon swarga iki. Nang donya kok welekan, calon neraka. Niki sengaja kula aturaken kanggo evaluasi diri, kanggo ngapiki awake dhewe, kanggo ndandani awake dhewe, kanggo bagusi awake dhewe. Aja nggo biji tanggane. Engko nambung nggo biji tanggane. Petuk koncone diceritani, Mbak, tak ceritani, Mbak. Wong sak lingkunganku tak hitung sing ape mlebu neraka 14 kok, Mbak. Ya termasuk pinggir omahku plek iku, Mbak. Kaya dadi tukang sensus. Bu. Leh. Wong kuwi kaya tanduran. Kaya napa? Donya iki sawah napa? Akhirat niku omah napa? Wong niku kaya napa? Donya iki ibarat akhirat. Oke, saiki ana tanduran, manggone no sawah. Kayune lurus, diketok del, diseret go mulih tekan omah, kayune ya tetep lurus. Ana wong asem mapan, ibadahe lurus, agamane lurus, akhlake lurus, imane lurus, takwane lurus. Diketok del, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedo digawa nganti tekan akhirat ya tetep lurus, tetep api. Panggonane swarga. Saiki ana tanduran, ana sawah, kayune bengkong. Diketok bel, diseret go mulih tekan omah, kayune ya tetep bengkong. Ana wong asem mapan, ibadahe bengkong, agamane bengkong, imane bengkong, akhlake bengkong, takwane bengkong. Diketok bel, mati. Digawa tekan akhirat ya tetep bengkong, elek, manggone neraka. Nah saiki supaya apik kudu latihan. Nek mboten latihan mboten saged. Ngene lho Bu, wong niku nek gelem latihan suwe-suwe kulino. Nek wis kulino akhire iso. Ala bisa karena kulina. Cocok. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Halo?
Ana wong kok elek, lho, elek niku angel. Lho ana wong kok nganti elek ya merga kok merga yasa. Merga kulino. Mbah ra nyaut kok. Lanjut mboten? Ayo rungokno. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik merga elek kuwi ya angel. Ana wong kok iso elek merga top. Seneng aku. Andani tak buktekno nek ra ngandel. Apik niku angel kok kulino. Lho ngene iki lho akibate ra gelem ngrungokno. Apik niku ana wong kok iso apik merga ayo rutin qiyamul lail, istiqomah tahajud saben bengi. Gampang napa angel? Nah, angel. Mergo sampean ora kulino. Nyatane para kiai, para bunyai, wong-wong sing do ahli ibadah kae iso kok rutin angger bengi tahajud mergo apa? Begitu ngelilir no jedeng pipis wudu pakaian rapi beber sajadah madhep kiblat Allahu akbar entul-entul jadi gulik-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal tangi meneh Allahu akbar entul-entul jadi gulik-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal tangi meneh ora kesel ora wong wis kulino Allahu akbar entul-entul jadi gulik-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal tangi meneh Allahu akbar entul-entul jadi gulik-gulik endut-endut gobek-gobek. Lah nek wong asem mapan angger bengi turu yo ngelilir kadang ngelilire ora trimo pisan pindho ngelilir ping 3 ping 4 tapi yo ora tahajud. Angger ngelilir yo peace of the tur and peace of the yes. Yes eneng suarane kok yes. Halo? Oh. Lanjut. Rutin poso Senin Kemis. Gampang napa angel? Angel wong ra kulino. Lah ana wong kok iso rutin angger Senin mesti dhek nyenen, angger Kemis mesti dhek mergo apa? Lah nek kulino ya otomatis angger Senin angger Kemis mbok bengi kelalen, mbok bengi keturun ora sahur lho. Ya tetep poso. Mergo alhamdulillah mulai cetha iki saiki. Ayo ngaji ngene iki lho. Ora gampang lho, angel. Mulane ora kabeh wong iso. Kula yakin sing rawuh ten mriki niki kabeh wong-wong sing kulino ngaji. Mbok najan awan-awan panas sumuk ngene iki ngelumpuk yo mambu celengut-celengut. Tetep budal mergo kulino. Yo iki calon-calon penduduk swarga. Rasa banter-banter lek amin wong lagi calon kok. Leh, kula yakin nek iki wong-wong sing do kulino ngaji. Nek ra kulino, mbok omahe cidhek erek ya ora mangkat, ngrungokno komah. Ya beda ngrungokno komah ambek budal kok. Nek ra kulino ra iso lho, Bu. Lah wong awan-awan panas. Apane sing luntur? La haula wala quwata illa billah. Ya ora wedake tok, celake barang kuwi ya. Delewer alise sampai tok pipi kene delewere. Bareng diusapi ra enek rambute. Salahe dikerik diganti buntute tikus. Nek mboten kulino mboten saged Bu ngeten iki. Ngono lho. Mulane ya Allah ya Karim kula seneng awan-awan dah. Awan-awan lah sing ngaji ya sementen katahe. Wong pancene asem mapan kene iki wonge do pinter mapan. Mengkurep napa mlumah nek mapan?
Ya Allah. Iya ya. Leh, wong niku nek rungokno to sayang. Wong niku nek saiki sampeyan tak takoni. Ceramah kaya kula ngeten iki, angel napa gampang? Sing ngomong gampang munggah. Ayo munggah nyoh genteni. Ayo sing ngomong gampang nyoh munggah genteni. Nggih. Angel. Lah kula kok saged mergo bojo sampean asline ya iso nek gelem. Sakingane bojo sampean ora kulino. Mbok tuki mik ya mike sing ngisor cara. Mergo ora kulino. Lah rumangsane sampean kula moro-moro iso etek ceramah tekan dindi. Ya latihan. Rumangsamu terus moro diundangi tok dindi nganti tekan luar negeri. Mboten. Latihan. Biyen yo tingkat RT, ono ngantenan tak parani, ceramah. Ono sunatan tak parani, ono wong nyewu tak parani, ono wong meteng iki lho tak parani. Tingkepan iki lho tingkepan. Pikirane kok wis latihan suwe-suwe. Kulino, ngono lho Bu. Wong nek kulino zikir kaya mang dikomando jak zikir afdhalul dzikri fa'lam annahu muni kok la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Mergo kulino begitu dikomando ya nyaut. Lah nek ra kulino wis dikomando afdhalul dzikri fa'lam annahu ra muni ngowah ambek ndoweh. Sing liyane do la ilaha illallah dhek mangan enten apa mboten enek saiki cangkeme molo-molo wonge gayane ditutupi mergo ra kulino. Ha nek kulino zikir petuk tasbih ya candak cek sulastri wer sumiati wer sumina wer sumini wer supia wer samsia wer suparmi. Kulino. Muga-muga paham. Halo? Wong nek kulino sholawatan, dikomando shollu 'alan nabi Muhammad. Nah, kulino ya sholawatan ya semangat kok. Allahumma sholli 'ala wa ashghini zalimin wa akhrijna min bainihim wa ala alihi. Kulino sholawatan yo semangat ngono. Lera kulino yo mek ngene tak. Ya lanang wong wedok ambek bul iki le dodomu ya kondisikan. Le beda Bu lek wong biyen iki selawat murni tenanan. Monggo kita mau selawat nariyah ping 16.606 sak lungguhan. Wong biyen ngono. Ya ora kathik nganggo dilagokno kok. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanahlu bil 'uqad wa tanfariju bil qurbat wa tuqda bil hawaij wa tunalu bir raghaib wa husnul khawatim wa istasqal ghamamu bi wajhi karim wa ala sahbi fi kulli lamhatin wa nafasin bi 'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi. Jajal wong saiki dijak model ngono. Buyar nek gak digawe ketoplak-ketoplak.
Wong ketoplak-ketoplak kene gak dikoplo-koplo sithik ora semangat tok. Lho beda to. Wong biyen cara dilakokno ya sampean sik kelingan apa ora jajal. Wong biyen kae Allahumma sallim ala sayyidina Muhammadin. Lho penak to wong ge biyen. Saiki ngono kuwi ora patek disenengi mbek cah nom-nom. Ah lagune kuno. Nah saiki iki sing model ra re ra re ra re ra re ra re ra. Nah suwe-suwe kok eneng selawat he ya. Iki nek diterusno engko selawatan iso buka titik. Oh tiada terkira. Ya Allah. Lha wong biyen nek gawe siiran piye? Nek gawe siiran wong biyen. Tombo ati maca Quran angen-angen. Lah, wong gek biyen lak ngono to, Bu. Saiki gak kok sairan iki. Lha nek kan karuan to. Oh, Syifaul Qulub. Tombone ati iki ana 5 to. Kaping pisan maca Quran sak maknane. Lho. No kaping pindho salat wengi lakonono cetha. Nah saiki modele iwak bandeng. Nah, aku tahu ditakoni, niku sholawat napa bah? Ya tak jawab, nama-nama ikan. Lah nggih kuwi nama-nama ikan to. Sholawat apa ya ora sholawat kok. Kuwi siiran. Sholawate iki sing Allahumma ala sayyidina. Lah kuwi sholawat. Lah nek sing iwak bandeng kuwi nama-nama ikan. Kuwi asline mok nggo gandengi mburine kuwi le percuma ganteng. Lah kuwi mek gathuke eng karo at. Ya ora kudu iwak bandeng iwak sepat, mbok ganti liyane ya kenek. Ngono lho. Kudung ireng untune njep. Kudung ireng nganggo kaca mripat percuma ganteng. Lah ngono tok. Gatokno ngambek ate kuwi le. Nah iki biyen nek selawatan mbok ngelik-ngelik kaya apa kan. Marhaban, marhaban, marhaban. Wong biyen ngono. Kadang sing sepuh-sepuh kae. Asyraqal abdru alaina amin sani ayatil. Cah saiki ra doyan ngono. Saiki modele lontong tahu ana lontong cah ayu. Aku ditakoni ambek wong-wong niku selawat napa departemen perbadokan aku yang ya apa? Oh lontong tahu ambek lontong sate. Hoi.
Ora kudu lontong tahu lontong sate. Klambi biru suwek keleke. Cah ayu. Yo kena tuh sing penting u ambeke. Ngono kok bingung. Lah terus wong nek wis kulino selawatan, mbok dijak selawatan model piye? Ayo semangat. Lho ngono lho. Nek ora kulino ya ora seneng wong pancane ora. Wong pancane ora kulino. Elek ki yo angel. Ana wong kok iso elek mergo jajal misuh gampang napa angel? Lah sing gampang ya kulino kok. Wong nek ra kulino kon misuh ra iso. Dipeksa kadang-kadang muni tapi tajwite ya salah kabeh. Dawa ndeke ora pas. Lagune bareng ya ora penak sing dipisui sampai kudu guyu. Taman dipisui wong kok kudu guyu to. Lah piye wong lagune iki? Lucu lagune aneh. Ana wong misuh kok cetha jelas mesti kulino. Nanti wonge ngomong aku sak lawase lagek bisa niki misuh. Halah ra ngandel lagune penake ngono kok. Bu, Ibu. Nyelatu bojo niku angel apa gampang? Sing ora jawab mesti kulino kowe. Nyelatu bojo niku lho, angel apa gampang? Gampang wong kulino. Lera kulino ra iso kon nyelatu tambah nangis kok. Kowe bojomu celatune nih, lanang ra gelem regawe. Nek nyelatu le piye? Aku ora iso nyelatu Mas kok. Piye nek nyelatu? Lah nek kulino rasah dikongkon muni sampai ra iso mandeg. Ya mbah ora kentekan kamus. Sing lanang lagek teko langsung ditampani omongan. Tepak sampean mulih, tepak. Duwe wis entek, saiki pengen mangan to ora? Lek pengen mangan ya gerene duweke tak belanjakne. Aku nek wet-wete ora karo-karuan saiki apa regane larang apa sampean dhewe sing blanja nang ngene pasar. Duwe sakmono niku sampean cukupno kanggo apa wae. Saiki blanja ora karo-karuan. Dek duwe nek kecekel aku niku rumangsamu kanggo blanja tok ngono to piye ya ora. Jajane anak yang nganggo dhuwit kuwi, genane aku bayar TP ki yo nganggo dhuwit kuwi. Sampeyan apa yo ngerti lek ngene iki aku ndek toko duwe utang nang ngene toko pinggire omah kuwi lek aku sampe ditagih aku isin ngene iki apa njaluk dhuwit sampean yo ora gadeg sampeyan yo mbideg. Mulane to lek ning apa-apa ki wong wedok dijak omongan, dijak rundingan. Aku nek duwe usul ora tau mbok gatekne, tapi lek sampeyan sing duwe pendapat aku kudu manut. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi lho. Ngono ku jelas mergoku. Bu, wong nek kulino zikir kaget sak kaget metu zikire. Wahing ya metu zikire. Alhamdulillah. Era kulino ya ora iso, wahinge ki aneh kok. Tahu. Bandeng. Ora kulino. Nek kulino zikir melaku nang kesandung jedet innalillah astagfirullah ya Allah. Era kulino melaku kesandung jedet ya kebun binatang sing ditokno. Halo? Paham ora? Wong nek kulino zikir kaget sak kaget. Mangan lho mangan. Mangan nyekeli sendok. Lah kok sendoke ceblok to klunting. Ya Allah, kok lunyu sendoke. Ya Allah, ya Allah. Duwe pemean kelambi lho. Wis meh garing lali urung dintasi. Udan deres. Grutuk. Ya Allah. Lah karek garinge kok ya ora tantas iki mang. Ya Allah. Putune teko ya untuk. Ya Allah. Putune wis sakmene gedene. Iki sok wayah mati kaget lho, roh dijabut iki kaget. Sret Allah. Tek. Lho nek ngono tenan. Napa janjine Gusti Allah? Ana jali suman zakaroni. Aku siap dampingi wong sing zikir nyebut asmaku. Disambut langsung kalian Gusti. Sambutannya indah.
Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tentram, he wong apik, wong apik, wong asemapan sing apik-apik. Kene moro nang pangeranmu, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah kamu ke dalam syurgaku. Disambut Gusti Allah, kemudian dimasukkan surga. Dilebokno Pak, ora kok mlebu-mlebu dhewe. Penak ndi to Pak? Mlebu dhewe karo dilebokno iki penak ndi? Ya penak dilebokno. Dilebokno ki terhormat. Nek mlebu dhewe ki ora terhormat. Kaya nek acara ngene iki lho, wong teko kok dilebokno, mesti terhormat. Ya dikawal barang ngono. Dilebokno, to golekno lungguh sing penak. Lah nek mlebu dhewe ya kluyur ndoprok. Ya bokonge dekok wong kena grogalan. Jadi penak dilebokno. Wong dilebokno ki urung mlebu wis dibukakno. Pikiranmu ya aja aneh-aneh to. Aku tambah katut pikiranmu ngene iki. Lah kaya kula mriki lak dilebokno to. Lah kula dereng mlebu wis dibukakno kok. Lah nek mlebu dhewe ora dibukakno meksa-meksa. Ya ora penak wong meksa-meksa. Mulane penak dilebokno timbang mlebu dhewe. Ngono lho. Dilebokno kuwi sing dileboni ya seneng. Astagfirullahaladzim. Lho kok iso ngomong padha penake jere. La haula wala quwata illa billah. Leh, sampean namun ning omahe wong iki lho, monggo sampean dilebokno. Wis sing ditamoni ya seneng, nggih napa mboten? Sing namu ya seneng, sing ditamoni ya, sing dilebokno seneng, sing dileboni ya mulya ngono lho. Sepurane iki wong asemapan ki ya, mbok menawa besok kok sida mlebu swarga, mbok menawa sida iki potongane kaya mlebu-mlebu dhewe kok. Ora kok dilebokno, tapi mlebu-mlebu dhewe ketok. Sapa ngomong sing penting mlebu? Lho piye rasane kuwi kok sing penting mlebu kuwi? Mbuh ra cetha kowe iki. Ya beda, ya penak dilebok. Swarga. Lene wong ra kulino zikir, mboten saged ngono kuwi. Mangan nyekeli sendok kok ceblok klunting ngono. Sendok cekeli wong kok ceblok sendok apa? Duwe pemean lho. Wis me garing lali ora dintas. Lah kok kodanan gruduk. Udan ora kondo-kondo. Ketok putune teko ya ora kok nyebut ya ora. Putune teko untung-untung. Putune iki somben wayah mati nyawane dijabut tek. Lah nek ngono tenan sapa sing nyambut? Nek gak mak lampir. Mau dianggap jamaahe. Mulane Bu, kula sering cerita ya, ana wong loro sakit, penyakite padha persis. Tapi gayane pas sakit niku mboten sami. Mergo sing siji kulino zikir, pas sakit ya zikir ae. Sing siji ora kulino zikir, pas sakit niku ya ora metu zikire. Sing siji kulino zikir, kemulane ambek nggeruguh, metu zikire. Ya Allah. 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 Subhanallah. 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 Allah. Astagfirullah. Astagfirullah.
Jane aku ngene iki ya pengen ngombe aku. Astagfirullah. Gorokanku garing. Allah. Yo, urung ngombe ae wis disoraki wong sakmene akeh. Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Allah. Ya Allah. Ora ngerti seret iki ya. Allah. Lah sijine ora kulino zikir kok. Yang ngruguh tok ra metu zikire, kemulane mbek kaya wedhus kuyoan. Ambek keluargane dielingno nyebut tambah banter kok. Keluargane mangkel akhirnya tapuki lampene. Nyebut lagek iso but. Mergo ra kulino. Ngono. Lah wong kuwi sok matine apik apa elek? Ya tergantung kulinane nalika urip. Uripe kulino apik, matine mati apik. Uripe kulino elek, matine mati yamutun nasu ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Kanjeng Nabi kuwi sing dawuh, wong kuwi sok matine piye gumantung kulinane nalika urip. Uripe kulino apik, mati apik. Uripe kulino elek, mati elek. Mulane urip kulinak ge apik supaya matine mati. Lho mati ki ukuran, wong nek matine apik sak teruse dadi wong apik, no alam kubur apik, tekan akhirat ya apik. Wong kok matine elek sak teruse dadi wong elek, no alam kubur elek, tekan akhirat ya elek. Dadi mati itu menentukan. Nek urip kulino apik, matine mati apik, sak teruse dadi wong apik, alamat bahagia selawase. Mulane ketara wong matine apik iku resik no biasane, nemen corong. Ya mencorong ya kok terus kaya ana lampu sentronge ngono ya ora. Wajahnya itu bercahaya. Ketara, ketok bersih nang pantes. Uripe biasa ora pate ayu, omahe asem mapan kok wonge. Biasa uripe, lho bareng mati iso ketok tambah ayu, sedep. Wong-wong iki do ngomongne kabeh, ya Allah, Mbak Ti. Mati nang ketok tambah resik, ketok tambah ayu. Lak wonten tebu nggih? Ibu-ibu takziah kulino niteni biasa. Saking senenge mergo menjelang kematian diketokke taman swarga. Seneng. Dadi roh niki mboten usah dijabut karo malaikat, metu-metu dhewe. Enteng wong saking senenge ketok swarga, roh metu. Ngono. Jemerintil. Nek wedok kuwi jemerintil. Nek lanang jemeron. Jemberantal. Nek cah cilik kan jemeruntul. Saking senenge ketok ayu, ketok ganteng. Lah nek wong kok matine elek, ya Allah. Biasane jenggaureng. Merengut ono modele. Ketok elek lah ketok elek. Metot modele kaya ora patek setuju dipateni dhek iki. Lah niku sing akeh napa? Siji, kelakuane elek, kakean ngelarake wong, terus hubbud dunya garis miring kedonyan bareng. Pisan maneh. Lah kuwi wong hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Rata-rata sing matine angel niku lara alot niku wong hubbud dunya. Mergo wong nek kedonyan niku seneng karo donya, gandulan donya. Nyawa dijabut ambek malaikat, dheke gandulan. Ya alot. Lah nek wong sing ora seneng donya kan wis diculno donya. Ketika roh ditarik, dheke ora gandulan wis diculno. Set enteng les. Lah nek wong sing seneng donya kan gandulan. Dheke gandulan donya, malaikat jabut nyawane. Ayo alot di bahasa Inggrisnya the odot-odotan. Mulane mulet pendelik ra karuan kae. Muga-muga sing rawuh niki sok nek wis wayahe pinaringan husnul khotimah.
Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil khatimah. Sareng. Ya Allah, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil, Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil. Aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal. Aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal. Innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Allah, Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, biha, Ya Allah bihus. Ya Allah, mugi-mugi sedaya jamaah diparingi husnul khatimah ya Allah. Ya Allah ridha, Ya Allah ridha, wal afwa anna ma madha. Ya Allah ridha, Ya Allah ridha, wal afwa anna ma madha. Mali siwaka man qadha kullal muna kullal maram. Ya Allah, amin. Istajib doa'ana ya Rabb. Ya Allah bihusnil, Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, Ya Allah biha, Ya Allah bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bagi-bagi sarung mboten? Ayo sapa sing anu sing siap nganu sarung? Ya kamu itu, kamu sini, gendut, satu. Ayo siapa lagi? Yang cewek ada enggak? Udah dua dulu, pokoknya nek gak tak panggil aja munggah, nek gak ditunjuk.
Mik. Mriki, nun sewu dicek riyen. Halo. Mas operator. Mik kondisikan. Halo. Kene nak, kene. Kamu duduk dulu, duduk. Kamu, Nang. Kamu siapa yang nyuruh naik panggung? Ayah. Kenapa kok dikongkon munggah ambek ayahmu? Bendak sarung. Ben entuk sarung, ayahmu sapa jenenge? Mas David. Mas Kapit. Lek ngongkon piye ayah? Dikon ngongkon maju. Kon maju kon apa? Kon halo. Kon halo. Mosok mek halo terus dikei sarung. Penake ape tampil apa sampean? Selawatan. Iso apa piye? Selawat apa? Bocah cilik-cilik. Ndak jajal piye nek selawatan? Jajal ayo. Bocah cilik. Endah trimo ngono tok njaluk sarung. Ra iso nek mek ngono tok. Ayo kamu. Ayo adep rono. Salam sik. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Dino. Siapa? Dino. Kino. Dino. Rumahmu mana? Barum. Teluk Harum. Kamu sekolah kelas berapa? 5. SD apa MI? I. Dino pengen mondok mboten? On. Pengennya apa pengennya? Rong. Ra pengen mondok, pengen apa? Rong. Hah? Rong. Sing cetha to nek ngomong. Mike le rasa didukno, kaya lah ngono terus. Ngono terus ora usah didukne Mike. Petno mulutnya. Lah gitu ae. Dino pengen mondok mboten? Ton. Lah nek wis lulus SD terus neruske nondi? SMP. Mboten pengen mondok? Ton. Nek ngaji ten pundi Dino? Metu nondi nek ngaji metu nondi? Tuh ngaji. Lah ya nondi nek ngaji? Di nek bumi saya ada. Hah? Bumi saya ada. Nek bumi syahadah jam piro nek ngaji? Jam 6 Jam 6 apa? sore. Iki engko ngaji to ora? Tekan apa ngajine wisan? Quran Jus piro? 1. Sakmono gedene kok lagi jus 1. Sama nek yamen iki biasane wah apa? Layangan. Nondi nek layangan? Guri omah. Hah? Guri omah. Ning guri omah? Ambek sapa nek layangan? Kancaku. Mulane delok rupamu sampai kaya ngono kuwi. Kaken layangan nu sampean. Salat ora ayo? Kadang-kadang. Kok kadang-kadang salat fardu sedina ping pira? Ben ngetos. Salat fardu sehari berapa kali? 5 kali. 5 kali apa wae? Duhur berapa rakaat? 4. Terus apa neh? Asar berapa rakaat? 3. Jal. Ayo terus salat apa neh? Maghrib berapa rakaat? 3. Terus salat apa neh? Isya berapa rakaat? 4 rakaat. Terus Subuh berapa rakaat? 2. Sampean sing sering ninggal ora salat apa? Subuh. Subuh apa neh? Asar. Asar apa neh? Duhur. Duhur apa neh? Ton. Subuh kena apa ora salat? Turon. Lah keturun nek wis melek tangi ya salat. Kurang pet sing banter nek jawab. Duhur kena apa ora salat? Sekolah. Sekolah kadang salat ya. Lah iya nek wis sekolah no sekolahan ya salat, nek gak ngono mulih tekan omah ya salat. Ibu-ibu enggak usah melu jawab. Asar kena apa ora salat? Karena layangan. Lho nek ape layangan salat sik nah. Ngono lho. Nek maghrib salate nondi? Ning ngajinan. Oh ning ngajinan. Nek isya Omah. karo sapa salate lek ning omah? Dewean. Ayo saiki nek bar sami Allahu liman hamidah maca apa? Rabbana lakal hamdu mil'u samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Lho sampean iso ngono kok asline. Aja ditinggal to salate delok to rupane sampai kileng-kileng. Rene mergo kakean layangan sampai anak. Sinyo, ya Allah. Bendino layangan yo. Lah nek wayah udan-udan
Ya mbomot layangane wayah udan-udan kok. Plastik. Hah? Layangannya plastik. Layangane plastik. Ora ceblok nih wayah udan. Betul. Betul. Sampeyan sok ben cita-citane pengen dadi apa? Tukang son. Tukang son. Heeh. Sound system to sound horeg. Son urek. Kena apa kok pengen dadi tukang son? Banter sone. Banter sone, seneng ya? Neng. Seneng. Mbok iseni musik apa sampean sone? Di. Jajal praktek dijine piye jajal? Tirokno sathik. Kali. Tirokno saithik, DJ ki sing piye aku ora ngerti kok. Piye sing model piye DJ ku? Bene nek godang dutan iki lho. Lah iya suarane piye modele? Kali. Ya tukang son kok ora iso nirokno. Jajal saiki ape tampil apa? Selawatan. Nah, selawat apa? Gerom. Hah? Gerom. Mau gerom, ayo madhep rono, ayo. Sing banter tapi banter, ayo. Mugaram kalbe beop kamu garam ya Mustafa al Mukarram ya Rasulullah Langsung jamalak banter. ya malak mafis nain afafit bisnu ain asyafurani widat Wes, rapenak. Wes sampean biasa melok solawatan. Biasa teko nek solawatan. Rene to, solawatane sapa biasane sing sampean teko? Sapa ae? iki Hah? iki Lagi iki piye maksudnya? lagi teko iki Lagi teko iki. Biasane ra tau biasane. ton Lah kok iso mugrom? toko TikTok Kok TikTok. Ya wes nyanyi iso ta nyanyi ae. Hah? Dangdut? ton Ngono kok tukang son kok ora iso nyanyi. Tukang son iki kudu menguasai dangdut iso, pop iso, qasidah iso, sholawatan oke, pengajian oke. Soalnya kok sing nyewa kan berbagai acara. Hah? Ayo nyanyi, saitik-itik kudu iso. Ayo, apa iki terserah. Oh, kesuwen tak kena cah iki sarunge. nyanyi kawitan sinawang Sayo, banter. Lundang ing tawang kadya netramu padange bulan gah barne esamu tumilir angin gawa tresno jenengmu kang katut kagawa. Lah ngono kok apal lek ngono kuwi. Wong aku ora ngerti lagu ngono kuwi. Cah saiki. Ya weh njaluk sarung ora? Ndi, sarunge cap apa? Angga. Ayo sing banter lek ngomong kudu ana kata-kata. Ayo, banter. Sarung cap mangga, sarungnya abaan jaga, sarung mangga gak baya ta. Nah, tepuk tangan. Satu lagi kata-kata yang lain. Ayo. Ubur-ubur ikan lele, sarung cap mangga le. Satu lagi. Wis umum kuwi. Ayo, sing ora umum, ayo. Ayo. Sarung cap mangga berkualitas. Wis karuan nek berkualitas kuwi wis karuan. Ayo pisan kas. Sing lucu, ayo. Sarung cap mangga gono tupi burung. Burungnya cilik atau gede? Gak rohi. Ya wes, gue sholat. Gue nutupi burung. Lu gosek kene, gue tak kei duit. Ayo kamu cepet berdiri. Ayo, sing banter nak. Mic-nya nggak boleh diturunkan, ngene terus. Namamu siapa tadi? Afwan. Afwan. Kamu mau tampil apa? Sholawat. Selawatan. Sholawat apa? Sekarang kelas berapa kamu sekolahnya? Kelas 1. Kelas 1 SMA. Hah? Madrasah. Madrasah apa? MI. MI. Kamu pengen mondok enggak, Somben? Pengen. Nggih, pengen. Cita-citane pengen dadi apa, Somben wis gede? Pengen jadi tukang son. Kowe kok iso melok-melok dadi tukang son nih le?
Sound system atau sound horeg? Sound system. Oh, sound system. Nek tanggapan sound system dige solawatan, dige pengajian bayar apa ora? Bayar. Larang atau murah? Murah. Murah. Lek nggo dangdutan bayar apa ora? Bayar. Larang atau murah? Murah. Oh, berarti murah-murah ae ya. Ayo tak dongakno laris omben tukang sound. Rencanane duwe pirang set sampean? Duwe kabeh. Duwe kabeh. Wis manfaat ngene iki pengajian nek gak enek sone yo. Sapa sing kuat kon nyeramai wong sakmene akeh? Ya pedhot intil-intilku. Matur suwun tukang sound, jasamu luar biasa. Matur suwun. Ayo, saiki ndang selawatan, ayo. Selawatan apa? Mbah sakarep. Saman apa selawatan nopo kok? Wis nyanyi wae, nyanyi wae. Nyanyi Garuda Pancasila. Garuda Pancasila, akulah kedukungmu. Akulah kentu-kentu piye to maksudnya? Akulah kentukungmu jere. Pendukungmu. Pendukungmu. Baleni Garuda Pancasila yo. Garuda Pancasila, akulah kembukundu. Pendukung. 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 Pendukungmu. Pendukungmu. Ayo, akulah pendukungmu. Ayo. Aku pendukungmu. Akulah pendukungmu. Ayo. Akulah kembukungmu. Akulah kembungkungmu. Ayo tirok nabah. Garuda Pancasila. Ayo. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Akulah kembukungmu. Akulah, ayo. Akulah Akulah pendukungmu. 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 Nah, terus patriot ayo lanjut. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Terus no. Presiden Allah. Patriot proklamasi, ayo. Patriot proklamasi. Patriot proklamasi. Patriot proklamasi. Jadi setiap ketuban untukmu. Pancasila dasar negara. Yang adil makmur santosa. Tiba-tiba bangsaku. Tibang. Nak belajar nggih. Ayo maca saiki maca surat Al-Fatihah. A'udzubillah dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina am'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pinter anake cah Pati, anake wong Pati iki pinter. Nyuwun sarung mboten? Mun. Didamel piyambak apa dikekno sapa? Ditambel diamak. Digawe dhewe atau diparingno ayah? Diparingno ayah. Enaken ayahmu. Gawe dhewe wae. Ayo sarunge cap apa? Cap mangga. Ayo. Sarung abah. Terus? Ayo sekali kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga katoke miber. Lah kok iso miber kena apa? Kena angin. Sing miber ora manuke malah katoke. Nyuwun dhuwit ora? Nyuwun. Pira? 100.000. Akeh. 50 ae. Piye?
50 apa 100? 100. Sing biru apa sing abang? Sing abang. Nah, abang. Yes. Makasih. Pun cukup nggih. Ya wis cah cilik ora oleh dhuwit akeh-akeh. Salim, ayo Salim. Salim. Kene wis. Yuh, kene mikir ceblok. Ngapunten tukang song dudu aku lho ya. Cah cilik sing nyeblokno mike. Matur suwun semuanya. Kula nyuwun pangapunten sanget wis muga-muga barokah kabeh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim.